Dados prabdeng sasana pinajang kapratitisaken ibu jangga jating titiwanci samanggi putra temanten putri hanjeng kowe ingkang raga inggih ingkang garwa daya-daya amiji ampeyane punika kakung dolasan hangi cali sukerta pamala ingkang sinandang ingkang raga inggih ingkang garwa satemah bagya mulya rahayu rahayu niskala sasampuna paripurna biji ampeyane punika kakung putra temanten nedya pinaringan mantra suci yadunga suci sampe manunggalaken rasa tirta budi miwah karasa nyuwun wonten ngasane Gusti kang akarya lumanun Gusti ingkang maha welas Gusti ingkang maha asih Gusti ingkang maha igung mugi tansah abinelekaken bisa aja temanten kekalih Bebasane rojo jejeg anggen yung sami jelangkah jajak ingkang sami jumujud rahayu ingkang sami lumaku widodo nireng sandikala satemari sangan ojo temanten kekalih anggen yung mangun bebrayan inggal mugi enggal dumugi gisi enggang kayuan jumbo ingkang sarwi ginayuk sebodo ingkang sarwi sinedhi keparingan donga suci saking sepuh keluarga daya-daya putra temanten kajumenengaken jenajara samangke pinaringan boga setaya boga mulya mongko dedharane rori samoja temanten kekalih yang putri nalika samono yen peparing boga mulya ya boga silta dumateng kang wayah putra temanten kekalih miwah pinaringan toya pangunjuk anira isih padha temanten inggih toya weneh ingkang meja saking kendhi pratala sasampuna paripurna kaya peparing gedhaharan inggih pangunjukan daya-daya putra temanten kalih kakanthi tengrama mewah ingkang ibu inggih panjenenganipun Bapa Marta sajimin sekalian ibu kadherekaken panjenenganipun Bapa Larta sekalian garwa kanthi putra temanten pinuju ing sasana pinajang ya sasana dampar neta rina nedya kadherekaken para kadang sempana warga iki para kadang Wandawa kawistara pihak tumuju sasana ringgo samarga-marga risang mojo temanten minta wonten ngarsaning para tamu kagem putri mugi rahayu widodo nyeneng sandikala sowanira sasampun dumugi sasana pinajang daya-daya putra temanten kalenggahaken anggone raras wonten ing sasana kursi iring Sura
sasamunyo putra temanten pinara lenggah kanthi merdika para tamu kakung putri Tang Prabindo sami pinara lenggah kanthi mardika daya-daya para kadang sinuman ingkang kepareng malu ijo karo momongko pramulati daya-daya atur pasugatan ngasanipun para tamu inggih tujuan mewah garan pangiring pramila dumateng luraing sinuman sumangga wekdal kula atur